Hanjrah ingkang puspi tarom kasiliring sami rono amre sekar gadung ongas kandanyo mawe raras ranane ndriya Mas wong ayu dijimating pilang sae. Ya mung sira mongko mustikaning nala. Nadyan sewu widodari tumurun Arcapada sediaku tan bakal kengguh ing prasapa. Nyuwuna tumurun lintang kalawan rembulan yakti bakal tak sediani awit.
awit gedhening rasa tresnaku marang sira ya. Yo.
Sung panglipur kadang-kadang sagrila ing samangke Widawati cacah 3 sampun kepareng sumadya hanglanipur panjenengan para tamu menika ing mangke wonten Gedhe Ayu Amadera Kartika ugi Gedhe Ayu Vita Margareta Sung panglipur kalajengaken kanthi ngaturaken setunggal nagonan kinarya salam pambuka sagrila suwa kedua Mobilitasnya kepareng hang lajengaken suka panglipur lumantar sagrila
mriko wonten Zunani TV lan ugi wonten Mahkota Pro Audio ingkang kepareng paring panyengkuyung handharekaken sowaning kadang-kadang Sagrila wonten Gedhok Ayu Kartika Sagrila. Aduh Nyai dengarkanlah cintaku yang suci sama Nyai. Cinta sabun colek. Sabun mandi. Tak kira nek wis ganti sabun. Aku kadang-kadang bingung. Sabun mandi iki kan enek wae kuwi. Enek apa? Tegese iki sabun cuci kan kanggo nyuci. Nah, iki sabun cair genah apa? Tegese kan wujudnya cair. Sabun colek iki kan genah colek. Nah iya, sabun batang iki lho. Lho, nggo? Aku Wah, klangenane Edi. Atuh wong manis nalikane pisanan ketemu aneng kono kae kawan-kawan ora bisa ngaleki. Sone Mister Kecet Mahkota Audio. Mister Kecet Mahkota. Moh aku. Nek ora sito. Kecet kuwi nek cilik. Nek gede? Kecut. Ngempong nek kowe. Lah nek pecut kok iso dijenenge pecut ngopo to Mas? Aku ki ora mudeng iso dijenenge pecut iki kaya ngopo ora. Kene dipecuti. Ya jaman biyen kan aku kuru. No. Saiki ya cek kuru. Oh, cek kuru lah ya ta. Ta apa sing penting urip, Mas. Alhamdulillah. Sing penting sehat wong ngono. Omonganmu ra penak lho, sing penting urip iki. Lah ya kuwi kan. Mangsaku rek ya. Ayo. Aku ngen
katamu aneh ono kewan kan ora bisa lali tadi sono musada asmara lanjutkan. Aku janji as apa sliramu ra krasa rada ndredeg Mas. ndredeg ora dibayar kok ya. Urung sarapan mau lho. Nek dibayar kae ora. Mas Robi. Roh bisa. yen dirap Pripun? Gak Mas Robi napa mau? Mboten, Mas Robi. Nggih, ya Mas Robi jenenge Mas Robi. Robi Sorli Sodri, Waya Sirli Amri. Tekan ngendi mau ngasih lali? Tekan ngono tok ya Mas. Lah, lah. Aku ki tenan. Aku ki ora tau sekolah nang ngene Pak Muda, dadi bawa iki ora lali. Ora mudeng aku. sliramu citreng janji apa sliramu ra krasa yen tresnaku tulus suci tekan inggih tresnan hatiku hatiku setya Suwantene sae. Aku kepethuk Mas Trimbil pertama niku malah pas
Mas Trimbil iki tanggapan yang Tawangmangu. Napa nggih? Kowe dalah aku jagong. Lah iki sakniki aku Tawangmangu, sowan mriki kepanggih jenengan. Tap tenan. Yuk monggo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa taun nono windonono kaenteni neng pucuking tresno balong nangka bebasane jenenge MC iki ning ngendi papane ning ngendi parane arepa kuwi ya tanggapan arepa kuwi ya nyumbang lagu nyatane kuwi iso gawe bungaing para tamu. Terus Mas. Tenan mula dongane ya jenenge MC iki kabeh MC ning ngendi papane iki yen mati mesti mlebu swarga. Amin. Iki dungane MC. Hukummu dhewe. Pak, ndongake krune dhewe maksudnya ndongake pagibane dhewe. MC iki yen mati mlebu swarga. Nyanyi. Ana nek penyanyi. Ning cangkeme mlebu neraka. Dijual terpisah. Ini yang surga ki ra nggo cangkem. Mit. Ayo. Aja nani pamaningku Tanggapan Sakrila Mahkota Renta Audio Yunani TV ayu sing tak tresnane dina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mengke
ora misra tandha mata sing tak tampa senadyan namung sepele ngake kabeh ra Kaya rembulan tumpaku kan madani wansi dalu kaya tumetes sing banyu ngelingake kangene hatiku tanda mata bertandane ati tresno senadyan ora gawe kelo ning nyatane mung katone foto Dek, kelingan nyokek mbiyen, Dek. Heeh. Udute gendang disedot sing banter, sing jero. Bar iki ngendang. Diombeni sik. Lanjut nggih. Iya, monggo. Tak simpen ana kamarku dadi seliraku tak simpen ana hatiku liya waktu bakal senadyan to ora mesra tandha mata sing tampa senadyan namung sepele ngelingake kabeh lelapete kaya rembulan tumpaku kan madani wansi dalu kaya tumetes sing banyu liya waktu tanda mata ambar tandane ati tresno anadyan ati gawe ning nyatane mung katone foto Tung getak gentung. Ngono kuwi seragenan. menika napa Mas MC ya? Nggih, nggih. Nggih. Wong jagong, Mbak. Oh, jagong. Jagong. Oh, Alsenka. Aja kok terus ngono kuwi. Lah ya. Nek bengi MC. Nek awan Banci apa? Bro, mboten ya. jane jenengane patut ora patut dadi MC iki, Bang. Tak patutin lho. Debt collector. Wong kok yo jumboke meh. Wah, Piye ngono. Cedak kono langsung deg-degan lho aku. Apa ngene? Beat kurang tak story lho kok malah.
Atine Mbah Kempot. Hah? Oh iya, cuk bagus Mbah Kempot. Bagus aku ding kon urung payu, aku payu pindho. Ter putih jenengan iki, Mbak. Napa nggih? Nggih mriko klawu. Kuning Mbah Kempot ya. Untune. Kowe aja ngomong putih kene to putih kono. Wong loro padha putihe. Kene putih enom, kono putih tua. Kene putih rambute ngono ndang. Heeh. Ngat iya. Oh ya wis tuwek. Iki napa rambut asli to? Lah emang jambak to. Kon jambak. Ayo. Biasane sing dijambak. Oh, wis. Boten. Kulino biasane sing dijambak aku lho Mas. Yo, rumangsa. Oh iya. Jajal. Tak simpen Terus ono masake. padaku. Dadi Matur sembah nuwun. Siap. Wis rok lagi Mas. Cayu, atek dikancani Pak De. Namanya Pita Margarita. Pangku Pak De, Nduk. Ora, iki lho aku jembahe kakek. Oke. Pangku kakek ya, Nduk. Sekiono. Ndelalah niki dereng dipekeh kok, Mbah Yan. Belas. Ayo dong. Ayo Mas Jato. Barikon ngajak Mas Jato. Jogetan bebas. Lah napa sing modern napa kok? Berarti seket-seket dadi 100 ngono lho. Nggih, bar niki nggih. Ya, Nggih. tetep. Ayo. Jan-jane kowe nang endi? Gelagatmu sajan nyupriyani. Hatiku
iya Gak mau aku beres-beres. nek lali. Beres. Oh, iya. Mau aku nekmu. Jam-jam ayo ta yuk. Bar iki langsung bablas manis, Bos. Oke. Oke, Bos. Jancane kowe nang endi? Gelagatmu sanjanyu priyanti. Hatiku Ayo, ora kena mandek. Bablas yo. Ayo yuk. Ayo yo. Baringan ya, tenang wae. Manis kowe pancen manis. Manis sing ora senengane. Mesem kowe matu. Ayo bisa ngrokone jantungku. Ayo kayu. Gabani ganteng. Abang mati dironte-ronte. Setengah mati aku nesir kowe. Pasar Turimas ning Surabaya. Aku ngerti sampeyan senenge godhong. Kire adute kulane Jawa. Kayu manis sing duwe sapa? Memang lidah Mas tidak bertulang, pandai bersilat iku watake wong lanang. Santos. Sip. Monggo nggih kok. Makasih ya. Nggih, matur suwun nggih.
lambene sang sumuk nggih, Pak. Lah niki lho, Pak. Masuk nggih. Mana tak ke? Ana mas